Kadang sopo sak
perbaiki salah lusa. Kasih hai orang baru, lapas hati cepat baru, buka hati for yang baru. Kubur sudah masa lalu yang berlalu sobat abu. Monitor ketua, anggota mau lapor ketua, kondisi lagi gacor ketua. Yang ini baru bilang my tua, my trip mantan hancur. Stop sudah jangan kau atur, kau bukan lagi donatur. Skakmat selesai main catur. Duka nama tapi masih ingat rasa yang dulu pernah ada waktu tong sama-sama. Lupa wajah tapi masih ingat rasa. Sing cinta lama so anyor, tambah so ancur, yang baru lebih gacor. Yang lalu biarlah berlalu, kita cari orang baru. Aduh cinta lama soba abu, buat apa kita pusing? Orang lama kalah rating, goyang mending, yang penting jangan salting. Nirwana. Spesial baringnya Astina di sini, boleh goyang lagi semuanya.
iya tokele ora metu betino sambat momen sambat ngelu ayo aduh remi jadu karo rapi mimpi mbok yo julete muka-muka Gusti engkang ngijabahi lereng juti insyaallah munggah kasih ayo
korban berjuang ning dalan Citra Muda. Luar biasa sekali. Aku pura-pura cool, pas diam-diam kamu rangkul, deg-degannya mantap betul, salting lemas sampai ke dengkul. Begitu Mas Dimas? Beta Kreatif. Makin aktif. Beta Kreatif. Ada aja. Kok bisa ya kamu diam-diam suka aku? Aduh duh duh duh, kok ada yang puji aku selain ibuku? Ternyata boleh juga ya aku. Bukan sulap, bukan sihir, gak disangka ku ada yang naksir. Semar mesem jaran koyang, spontan kita saling sayang. Ucap dicinta walaupun tiba di luar
lama-lama bikin meleleh sebelum liriknya makin aneh. Tapi ya udah atuh biarin deh. Allah Allah, kok bisa ya? Ya bisa dong.
maksud jaluk mung siji riko tetep wangi masih yo isem sing ngono. Halo Di Ajeng. Halo Mbak Yunil. Aduh Di Ajeng. Aduh, aduh.
monggo Mas. Ayo. Ayo. Ganti. Hop hop hop. Ayo. Terima kasih Mas. Aduh, sari sekuya deleng omonge alus temen mandane yo bisa katurutan duwe rapi koyo rihan jano biaran yo legane ati jano unyan yo
Sepurane ya Mas. Iki wis dadi pilihanku. Ngene lagune. Iki pilihanku ninggalke sliramu senajan tresno iki tulus mung kanggo sliramu mung cukup tak dongakne muga urip bahagia bebrayan karo sing liyane. Ajeng. Dawa Mas. Biasanya ya Mas. Lali. Tresnamu cekak Mas. Wis cukup mung semene wae. Ora usah perlu diteruske. Kowe wis karo liyane, mending aku sing ngalah.
Aku yang terlelap sendiri, terlelap sampai tak sadar diri. Kulihat sang pujaan hati datang melangkah terus menghampiri, namun sungguh sayang itu hanyalah sebuah mimpi. Terbangunkan pagi bersama mata
Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana tineng liyane bakal tak upayake mbah kepiye carane. Kita ngerti. Makin aktif. Aja Jawa sabar. mikmu kok dua mas? Enak juga. Saben dino rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok poco tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok yo sampun leh nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo cucu emanen paras ayu mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku. Aduh sayang ngapunten saestu yen
punten desa estu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumang ana tinaliyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane ayo mas tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyang semacam kahanane kubrak aku bakal setia orang mungkin menjua matur suwun sampun ana ngancani ini saben dina ajeng bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ini saben dina
gelem digelem mirip sapa wae keperko mesti kamplong melongo kok semu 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 kok semu rambut disanggo sanggo sanggo yang nanggo cucu apa kok semu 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 kok semu rambut digelem gelem gelem digelem mirip sapa biyen kemereka mesti ngomong yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke hamo kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan ojo nganti pisah Beta kreatif Akak Sela Opi Piye kabarmu saiki nomor WA-mu wis ganti tak tulis lagu nggo kowe muka-muka FYP kowe iso melu ngrungokke fotomu isih tak simpen ngobati rasa kangen Gusti tulung paringono ketemu ra ketang sedilo ning ngimpi wis ra apa-apa nganti tekan saiki kowe ning endi aku mbuh ra ngerti kowe ning kono ya mbok
Mahesa, Dek Ajeng. Mas Gary. Oke. Bebasan nunggu mangsa rendeng anggon kule ngenteni kowe wis ana sesasi genep dina iki.
kerja tak jaluk kowe ojo keloro-loro tresnoku mung siji kowe langit bumi kang dadi saksine yen ning ati ra ono wanita liya. Masa? Serius wer. Serius. Kowe rasa sok mutusi aku ra ning endi-endi aku lunga amung golek rezeki. Anggonku ngabari omong lewat BBM-an kadang sinyal angel marai dadi penghalang ning yo kudu sabar ora usah ngene-senan mergo tresno kuwi mestine akeh pacoban sing tak jaluk Kang Mas ojo nganti ilang rasa senajan aku karep gawe gelo lan kuciwa jembarno atimu sak jembare laut samudra kowe kudu ngerti yen aku iki mung cah kerja yen pancen kuwi karepmu aku yo mung tansah setya nunggu tak kuat li atiku tanpa sliramu. Dan ruang ya wes. Oke. Sabaro aku yo mung cah kerja